Iya karo wong tuwa. Spesial kagonan wong Depok. Oh iya. Parigi. Oh Parigi. Kangge wong Depok Depok iki, boy. Goyang ler. Rasa gendeng iya kaya setengah mati. Yen wong demen durung dadi siji. Nek coba arepan durung ganti. Mung sayang langkah sing temen. Sing tegdeh meni pake pengantin Sapa Cek pengantinnya Sapa Cek ibu pengantin Cek ngablok deh Nopitriani Nopitriani kakangi bareng Kang Oto Winoto aye. Hey Kanada say gue pengantin lo Fitri pribasane udah nebara campur angin edan kepala masih mending singgin kanggo nang papa SM bareng Bunda SM sengajana ake kembang ning taman masih putih sewangi kembang melati senajan ake bocah perawan mung sayang langkah sing tegeni rasa getun kaya setengah mati yen wong demen kang katim ora dadi sing tegeri ler goyang mujair bisa beli goyang mujair kayak gue iya sing kayak yang kenen kayak gue ngejok ngejok ngepor ngepor aku cilu Kanggo bos IDM Kang Narto pribasane udah nebar campur angin edan kepara masih mending singgi jana ake kembang aman tapi masih wangi kembang melati sengajana ake bocah perawan mung sayang langkah sing tegeni rasa getun kaya setengah mati wong demen durung jadi siji coba harapku ganti mung sayang langkah sing tegeni
Yeah.